Becer maring pasar guys, ke video mau esuk sekitar jam 7 Parjujuk anaknya sekolah, inyong mampir pasar guys. Suasana mai esuk nang pasar ya lumayan rame. Inyong tuku pindang guys 5 keranjang, jerene 20.000 baik guys. Murah apa larang cara Rika guys. Lanjut inyong tuku lombok abang separon perapat jere 5.000 baik guys. Lanjut inyong tuku buncis setengah kilo karo tempe siji jerene 9.500 baik guys. Mung tuku kayak kue tok be entek 34.500 guys. Kue oli sakmene guys, laya lumayan kanggo rong dina dimasak. Berhubung becere wis rampung, inyong karep balik guys maring parkiran. Parkire nang kana kidul guys, nang ngarep omahe dulure ya wis.